Guntur Laras kepareng sowan anganti kalih Suwarwati ingkang wonten inggil wonten Mbak Rini Epeledut saking Magetan, ugi wonten Mbak Anggun ingkang wonten ngandhap wonten Genduk Laraswati saking Matese lan dalu menika Bapak Sukadi kepareng nimbali bintang tamu saking Pacitan Jawa Timur Mbak Rina Aditama soho kowe ya apa ora? Meke dicekel. Aku ora. Gini. Aku anak sinden. Anak sinden. Ayo. Anak sinden. Ben kita nyambut gawe. Rene. Nih. Neng ndi, Mas? Ning kene wong para tamu lenggahe ning kene kok piye to kowe iki? Amit nggih. Mlakune rasa digawe-gawe. Mlaku dadak digawe-gawe iki lho. Wis ngene iki lho Mas. Os. Gini. Gen ketok. Lho. Dipun tepangaken menika sapa jenengmu kae? Den Bei. Kula Uncek. Mas Uncek Sanusi saking Karangpandan, Karanganyar. Ngomong suka dalu. Nah, ngomong Ngomong udah dikira celengan orang ngomong. iki wis ngomong. Sugeng dalu para tamu. Sugeng dalu. Masa mung kuwi tok neh lho ngomong kuwi. Oh, sugeng dalu neh. Teges iki omongan komplit. Oh, omongan komplit. Pun. Itu tak piting lho. Para tamu kakung Mbak Putri, Mas Uncek lan kula mangke kepareng badhe asupalipun wonten ngaso panjenengan sesarengan karawitan Guntur Laras ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng lelenggan saha wilujeng miyarsaken Guntur Laras. Apa kok menengan wae? Lah koclok. Kok menengan ae apa? Kowe iki ning kene iki ngemsi karo aku kok kowe iki lagi plengah-plengah kok aku lho. Aku mau lha dilokke karo tamu pisan. Piye? Iki Den B iki apa nyangking kirik lho. Aku dikira nyangking kirik lho. Genakno ora no Lah piye? dilokke nang kono mau. Piye? Kebone ngletrong ngono. Aku kebune. Aku letronge ngono lho. Para tamu kakung Mbak Putri kepareng ngajengaken asupalipun sesarengan kadang-kadang Guntur Laras. Iki nanjake Genduk Rina Aditama. Sing Kowe. saking Pacitan. Kowe pilih Rina Aditama apa pilih Laras? Ora pilih Mas, aku, Mas. Nun, Mas, Nun. nggak jari teletong ada no kene? Endang, coba, Aja diteruske. Ah, wis ora. coba to cek. Rinio, coba mlebu. Nah, Masa aku kan mlebu plastik iki malah dikira kucing malahan. ayo. Endang to coba, nyoba. Nah, lungguh. Gesek. Loh. Niki Jan. Iki kok Kuwi ora kate jebol lho. Rini kok ya siap plastik ngono lho. Lah kowe ngerti apa ora iku kanggo ada snack barang kok. Nggo mulih. Mulai gawane plastik. Iya. Ki derek Mayu Bagya. Sadurunge asupalipun diuncek Nggih. nderek ndedonga kanggo pengantin sakloron Mbak Intan Rosyati sarjana keperawatan nurse lan uga Mas Bagas Raka Nugraha ahli media transportasi. Muga-muga anggone jejodohan iso nemokke jodoh sing ayem-ayem tentrem, Amin. murah rezeki, Amin. panjang umur, Amin. slamet donya, slamet akhirat. Amin ya robbal alamin. Sliramu ndonga genti. Ndongake sapa? Mantene no. Walah Mas aku ndonga dhewe ora kabul nek ndongake manten. Ndonga gur pengen modot ora modot tok. Kok ndongake manten. Kowe nek motot malah medeni lho.
Medeni piye? Kowe nek Nyanyi kowe mesti. Nek maca nggelincing. Nggih mugi teman-teman sekalian anggenipun bebrayan langgeng ayem tentrem saestu dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Sing penting rezekine kathah barokah ki ya insyaallah keluargane ya ayem tentrem. Betul. Iya. Ki- Kowe di bojo to? Alhamdulillah Mas wis enek wanita keblinger. Kok keblinger? Gelem Ora- mek kowe maksudnya? Ora keblinger kepiye wong nyenengi wong setugel kok ora keblinger gitu. Ya wong to. Asu. Ya wong kok. Kok heeh Mas, wong lak ya ngono. Lah wis takokmu ketoke kok nyepelekke. Ya wong to. Ya Iki wis. nganti bintang tamu. Heeh, genduk Rina sik. Nah, ya, sing saking Pacitan. Ngene wae Le. Rina ngadeg karo Laras yo ngadeg. Heeh, terus Lah kowe pilih dadi bojone sapa? ora pilih aku. Lah ngopo? Emah kok dadak pilih. Koclok iki dicepake wong ayune kok ngene. Bojomu nang omahe kaya senik ngono lho, Mungan. Kae penak kae. Kok iso? Ragate ra akeh. Iya, Ngene. sesuai budget. Kakean ragat. Yo, genduk Laras karo Empat genduk Rina maju kene. Nah, Mangga. Mbak Rina, Rina Mbak Aditama. Laras. iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Kula ingkang wabarakatuh. sowan. Monggo Mbak Rina, monggo pinarak Kang mriki. Mas, Kang Mas. Kepiye diajeng? Garwa kula ki nasih Kang Mas. Heeh. Sehat. Ngene iki lho, petuk bojone iki ngene iki. Ayo karo Rina. Kang Cek. Mas. Kang Mas, Kang Mas. Piye Eh, to? sing cium tangan ki sing putri. Iya tak kok Sing cium tangan sing Kaya putri. romantis ngono kuwi lho, Mas. Sing romantis ngene iki lho. Paling iki ya jededeg piadeg iki lak ya padha, gedine ya padha, bagus lan ayu. Ngono kuwi. Aku karo sliramu ora gebak blas. Eh, orang ngundang kok wong ngundang ora kebak ngono lho. Kok melas Ngomong menyerah saja. kebak Sing blas. romantis ngono kuwi lho Mas kene kira kene lho. Sayang, Kepiye diajeng? nanti kita pulang. Heeh. Kita jajan dulu beli hamburger ya. Iya dong sih, hamburger Oke. karo spaghetti. Oke, sayang. Sayangku. Apa? Aku yo pengen jajan ngono kuwi. Alah, kok jajan sing murah ae. Apa? Gendar. Kang, Mas. Sesuk bulan madu ning Malaysia ya diajeng. Oke, sayang kita naik Citylink. Iya. Iya, Citylink Iya, naik ke Jakarta, terus habis itu ke Singapura. Singapura. Sayang. Apa lo, ah? Aku ki ya pengen liburan ngono lho. Alah, numpak angkong ngono kuwi. Liburan nang buru omah ae. Liburan Sing ning buri omah. adoh koyo ning Singapura ngono kuwi lho, kok Nah, yo, santai. Kok tak jarono. Tenan nih ning ndi, ning Nyanti ndi? jak nyanti. Numpake Numpak nang Turki, Ning- numpake Wah, Turki luar negeri. Luar negeri Turki lho, Mas. luar negeri. Tenan lho ya. ora Lah ngendi? turunan kiri. Kamu. Kok numpake apa? Koyo arep mbak teletong ngawet. Sesuk tak mundutke gelang sing 50 gram ya Iya diajeng. sayang karena ini terlalu kecil sayang. aku kok sing 50 gram. Kok tambah loro ngono ya Mas. Engko tak goleke. Aku lek kamu gelang lho Mas. Iya, ranting. Lah rantai apa? Ranting sepur. Kowe arep mateni bojomu apa piye? Ora. Lah piye? Nggo nyampluk tanggane awake dhewe. Oh tak kira mbok gandolke aku. Sesuk Marai. mobil awake dhewe dijualke kaya mobil mantene. Apa sih? Toyota Alphard Alphard. Iya. Itu yang Kijang Innova itu udah enggak enggak enak aja. enak ya. Aku yang mau numpak lo Mas. Numpak mobil Alphard ngono kuwi koyo Mas. Ora usah. Ora usah. Yo pengen. Engko tak tukokke kuwi mobil pintune ning dhuwur. Apa kuwi? Apa kuwi? Mobil kok pengen. Mobil nang dhuwur ki apa? Apa? Bar dosa. Heh, matene bojomu ngono kuwi. Masalah wong Ora wedok. romantis blas ora. Bojo kok Ora ora tak romantis. mikir uripe tangga teparo sing penting ki awake dhewe iki kahanane ngene dinikmati, ora usah milik tangga teparo. Oh, ngono. Yo jane ora Betul. milik Mas. Lah nek iki nek apa-apa ora tekan ora gaduk ngene iki lah yo akhire yo milik to Mas. Apa ora? Salah memilih pasangan. Ketoke iya iki mau iki kok. Oh, tak goleke pasangan kok. Sopo, yen aku. Mas? Eneng kok.
Sing Siapa? ya sing bagus ngono ya. Om Satrio Sulu. Obianto. Pemianto nggih. Nggih. Lenggah mriki piyantunipun. Ya lenggah. Obianto tidak Menika. rene. Nyuwun pelok temipun Mas. Ya, arep gandrung bojoku. Aku ya gandrung lho Mas Uncek. Lah iya no. Iya, masa ya gur Mbak Laras sing digandrung aku iki oleh ku dandan meblok-meblok ya gur kanggo sliramu. Iya. Meksa. Duh wong ayu Dalem Kang Mas. pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara Sayangku, ya Allah Mas. Sayang, tetangga itu kok grijek terus ya, berisik terus ya. banget yo. Enggak Aku seperti ki yo kita. pengen apa meneh? kuwi lho Mas digandrung Kang Mas aku di pangku dong. Oh iya. Dipangku dong, Kene sayang. biasa. Tak pangku biasa. Pangku dong sayang. Kene pangku. Karo bojo ki ya mesra ngene Ya iki. semesrane niki kaya. Aku dhisik kae nyopo itu iki lho. Lungguh. Jadi pangku. Di pangku no. Dah. Sing romantis. Penyer kuda-kuda. Piye Rin? Piye Mbak? Iki lho. tak omong. Heh. Iki wis ngene, lha engko nek temancep piye Rin? Lah iya, lah iki kok lek prayoga pas. Lah, coba Mas Hadi coba. Ngene iki coba, posisi. coba. Lho, iki kaya kursi. Kaya kursi, kaya kaya pelok. Nah, Ndang. coba Lah ngene ya iso mamlek ngene lho. Iki wong separo bokong ae ora kenek kok anyak. Wis ngerti kahanan ngono kok dadak jaluk pangku. Lah ya tanggane awake dhewe kae lho. Ya kowe pengen tangga kono karo tangga kono ae. Kok Kok iya? ketoke kowe nyenengi tangga lho ketoke kowe. Bojo kok ditawakke tangga. Lah iya ta? Lah karo bojone dhewe ra nrimo. Ketoke kok milik tangga. Ayo mboten ngoten lho. Depo Jawata, bojoku iki. Tangga ta kowe kuwi? Kok ya aja kaya ngono kuwi ta. Mas Mas Dewa piye no? tombok pario sik. Dadi dijol kene. Welas somring awak mami. Ayo kowe genti. Sok kapan? Besok kapan katekan. Ditonton klambine kan ya wis anu. Dewe sinergi. Wis sinergi padha kuning. Lah iya. Padha Ya kuning. wis padha. Kuwi ya abang. Abang Nah. Dasare ya wis kencan ki mau. Oh iya ta. Oh iki ya wis kencan berarti ki. Wis kencan. Pasangan yang serasi. Ora kencan. Ora kencan. Ora kencan. Apes. Lho. Lah kok apes to Rin? Lah yo Kowe iki kudune iki jenenge wong setugel ngene iki angel. kudune nrimo. Kowe iki tak wayuh. Kok wayo ta? Kowe iki tak pek bojo tak pek. Pedemu kok wayuh. Kowe ngerti ra? Ora. Kowe kudune bersyukur. Bersyukur. Upamane ra tak kukup. Wah, kowe dadi Wah. lah. Tenang. Dadi omongane tangga teparo. Lah kok iso? Lah Iso ki lho. kowe meteng sik kok. Wong sing ngetengi yo dheke ngono kok. Oh, prajar. Iso metengi cah kuwi. Iso ngeteki wong lho. Ora. Oh iya Aku ya. itu kene kono wis meteng Oh kok. iya ya. Apa iso ya, Mas? Polamu piye? Lho, diolak-walik ngono ora ya wis dadi to, Mas. Ayo. Oh, alah. Uncek gandrung genti. Ya digandrung. Gandreng aku, Mas. Jejer lan wong ayu. Kang Mas. Piye diajen? Yen tresnaku karo panjenengan kuwi tresno sing tulus dadi menerima. Saling menerima. Kuwi kok bojone ayu kok sing lanang kaya ngono. Aja ngono. Wong ngono kuwi ngece jenenge. Bojoku lho, kaya ngene iki. Kaya ciduk dawet ritek. Tak sukuri tenan. Nah, kae diwaki kae. Nek awake dhewe engko duwe anak-anak mestine lak yo ayu. Heeh. Lho. Apa ya kono kuwi engko terus kelakone ndase.
Iki engko aku yo duwe anak karo dheke kuwi engko. Apa anake? Apa? Ora nek ndase ku mang. Dadi ngono madang kono karepmu, ora karepmu ngono kare dadi. Apa ya nek menungso lahir gembung tok iso mangan. Iso urip. Iya, bote lek wong yo gegur setugel bakale keprayo gur sak. Pikir-pikiran meneh. Ayo dilanjut. Pikir-pikiran ae. Pahma no nakodo tanpa perahu sasat sara ing Jolodri. Umpama ya, medun le, medun. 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 Iya. Nah, Nah. sepatune anyar cah. Lho, Ora. saiki yo. Lawas anyar. Aku petok bojoku. Lah. Punjak petok bojoku. Diajeng. Dalam Kang Mas. Weh, piye kabare diajeng? Sehat selalu sayang. Ngene, coba kowe. Coba ke wong loro, coba. Nah, Ora. Kuwi awit maune gur abung-abungan ae to. lah bojone Kowe asli modus tenan kok. Ngono Awet ae tanya to. lho. Itu. Ngono sing wedok yo Bojone- mapan Lah ae. iya. Yo, Makanya yo. iki mau aku diambung wis pengen 6 lho. Lah yo. Bengi iki mau. Ngono iki kok yo mapan ae Aku lho. iki kaya mapan wae aku iki. ayo coba kowe, Ndang, ayo. Aku Diajeng. ngono kuwi. Iya, karo Ya bojomu. coba. Ya Oh, ya. Ndang. Kang Masku ya ampun. Dik pirang-pirang dina ra kepethuk. Kok saiki kowe ra dirung ngono kok, Dik. Iki Irung iki anak irunge lho, Mas. Kok iso Iki to, anak Dik. irunge iki kepiye ngono lho, genahno Mas. raimu rata no. Iki anak nggih-nggike kok ngene kok rata piye lho, Iki Mas. to, Dik. Matane iki nyawang rene. Oh iya. Kok Tibake ra ilok. Ora cepet. sing disawang bumbu. Umpama nona kodo. Wis. Kuwi mau wis. Carane piye mau? Lanjute. Carane piye? Carane opo? Yen ketemu suwe ra Yen ketemu. petuk. Ambung-ambungane iki kok aku. Piye? Kan ya ora apa-apa wong jenenge bojo. Bojo kok. Ambek diulek-ulek ambek diambung ping sedina ping satu tanda cinta. Modar iki kok nek cinta. aku ya diulek-ulek iki ngono ya yo entek to, Mas. Coba aja ngarep Mbak, mburi genti ngene iki lho. Dadi dempermu ki parakno kono. Oh ngono. Iya. Kono lho aku sing mare tanggoku. Piye ta? Ya wis karo kono kok lho iki. Sampeyan share karo bojoku. Nyidam sari as moro. Bojomu nyanyi karo bojoku ya nyanyi gentenan aku mbek kowe njogeti. Ya. Oke. Jogeti. Kowe jogeti bojoku, aku jogeti bojomu ngono. Mosok ijo lah. Kok ijolan to, Mas. Ngono kuwi genten kowe sing ora bersyukur nduweni aku. Bersyukur Ngono alhamdulillah. kuwi. Wah. Dasare. Dasare. Ayo diajeng. Ayo. Monggo Mbak Laras. Setia tuhu apa nyidam sari? Setia tuhu Kang Oke, Mas. baik. Aku kan setia. Semono
iya sayang, mbok kepiye ngono lho. Aku kok penenge ora usah sayang-sayangan. Halah. Iya. Oh tuwekan sayang-sayangan. Iya. Wis tuwek to kowe? Neh, Wis tuwek to? yo wis sampean Mas. Kancane tak 1000-ne. Oh alah. Mas, Piye diajel? ketangan apa jahit to, Mas? Iki tanggane awake dhewe kepone ra. Kandhane yo Mas. Mulane aku sik gampang kobong. Sip, sip. Sip. Loh. Oh alah. Oh ya wis. Aku mau Apa? mikir, omahmu ngono piye, Lek? Slote pintu ngono cendek apa ya biasa kuwi? Biasa. Eh? Yo ndek to Mas. Ya umume. Yo slote dipaske sing duwe kok. Oh iya. Walah. Berarti ya. Tak kira beda Ngene ngono ya. lho. Nah, kowe rasane nggonku lho. Lah ngopo? Aku kamar mandiku tak gawe mini lho. Dan- Kowe nek nggon aku ora iso adus kowe kok. Kang Mas, sampeyan awake ndek bojo andu anak, aja nganti dietoke anake wong kuwi ya, Mas. Lah ngopo? Mesake nek pas saat acara sungkeman. Heeh. Lah ngapa? Lah nek sungkem awake dhewe wong loro ya normal umume wong urip ning alam donya. Ya. Lah ku nek nganti sungkem karo bapak iku lho per delosor. Yo aku diangkruk-angkrukke. Ya wis. Ya Piye carane ngono? Oh iya. Aja mengece ngono kuwi. Sudah. Bojoku sing Senengane paling ngece bagus kancane. dhewe. Ora gur memastikan. Bojomu kaya api-api Lho, dhewe. Kandhane yo Mas. Kuwi ketoke bagus yo ana kekurangane. Apa Mas. Mas kurange apa Mas? Malah, kon muni R no iso. Wah, Iki sehat. bagus kok kedal ki peneng. Ane karo aku sangat besar. Luar biasa. Saking terus entut kuwi lho diadeki. Arep bangga apa? Ya. Arep bangga apa lho, Dik? Wah kuwi kok arep tinggo aku. Lampah tepe jatan lasu. Wis dadi anak wis ya ampun. Ora. Wis ora sik dadi bojoku ya. Dakukane ki opo? Kok sing yo Sidane ya apa lho, ya Allah, ya. Mas. Alah, mbok tinggone klambi sing rada member. Lah ya. Ayo mbok. Iya. Ganti dulu anakku ganteng. Ya ampun, ya ampun. Pakai celana dulu. Ning nung ning nung ning nung ning nung nang ning nung ning nang ning dut nang ning nung ning Tang tang dung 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 dung. Esok gede mangan mbok esok gede mangan mbok Kowe sing mboke lho. Oh iya. Pangan lho. Apik. Tak katur dhewe. Alah diam dhewe. Alah. Ya klambine ndi klambine, Pak? Iya lho. Pak, ya sing cukup ta, Pak? Ya ampun, oh iya kan ora masuk angin nganggo topi dulu. Ya, Nganggo bedak. Bar mandi bedaan dulu, Bedakan Mbak. Bedakan dulu. Oh, sama Mama dulu. Iyo, ya ampun. bagusnya, Nek. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ya ampun. Iya malah. Iya malah. Jan. Sing gemati karo anake lho, Bune. Lah iya wis, Jan. Nang ngendi-ngendi kok melu mae ya, Rak? Jan aku gemen lho. Kaya Mamae biasane gur golek Pak meneh kok. Sik, ayo mara ngene bapak sik, yo Bapak sangu. sapa? Pak Satrio Solo. Pak Yanto. Lho, salim bapak dulu. Pak, anakmu lho, Pak. Alah, Pak, sing ning ngisor Bapak jembatan anak kae lho, gendong, Pak. Pak njaluk sangu, Pak. Arep jajan iki, Pak, tumbas susu. Entang, entang, ding, entang, ding, entang, entang, ding, entang, Ya lah. entang. Kowe iki jan Kanggo delok lah. Yo, ayo. Tenan, tenan, tenanan iki. Tenang. Hah? Oh, tenanan. Matur lho, Om. Ya Allah, Mbak. Apa? Iki anakmu leh mung gawe jam Oh, alah. Sik to, aku tak mbak batang. Pengen kok Anake batang. sapa iki? Ya, Anake sapa iki? Ganteng Anake sekali. Sonek gede dadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih mantri. Mantri sapa? Mantri suntik no. Nyontek sapa? Iki. Kuwi mbakmu. Oh gak apa-apa kate maneh dokter bayar larang. Suntik ewe. Pak gendongen genti, Pak. Iya. Ya Allah. Nggih. Rina, Matur nuwun, Om. Wes oleh Rina. sangu. Oh, alah. Dicek kuwi, dicek apa? Dicek bangkeane Mbak Laras ki bolong apa ora kuwi? Kok
bolong ta, Mbak? Heh? Apa? Lah mbok menawa tak kandhani. Mbak tak kandhani ya. Nyapa? Rezeki cilik bae abot banget. Cilik kok lanang. Kuwi udu anune dosane sing Kodame bebel ketok ya Mbak. kodame. Ajen. Ah lah gantenge. Lagune tutupna bune. Iya. Mokianto berkahe Didulang sik to, Pak. Ya Mbak Rina coba dulangan. Sini ya ampun. Lah iya. Nek duwe anak koyo ngene iki. Kudu greteh. Kudu greteh. Kudu ya. Aja ngantek telat. Mati kudu. Kok ndak mati. Aku perasaanku nek ra penak. Iki lho, arep Detku 100 ilang iki. Ora. Alas cilik ki ra tok nyekel dhuwit. ya. Dicolong sing gede. Pamali. Wow. Sik kok ta? Nah, Colong maam sik. aja. Maam dulu. Maam lah Jan. Dulang ibu, dulang ibu. Nah, lah, Jan. Wah, Manis bujane ucek. manis mbambang awak. Apa kuwi? Meringis. Kayak biawak. Ayo Mak Amse. Maam ayo. dulu. Hak. Pinter enak. Jan. Lanang Ya, Mak. Pak. Tulangnya bune. Enak. Enak, Enak toh? Ya Allah, Jan pinter. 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 Aduh, pinter. Duduk nek mamke duduk. Duduk. Sing baik. Alah giyang dewe. Alah kabur dewe. Alah endah dewe. Ngapa ta? Iki saking gematiku ngono kuwi lho. Piye ta, Dadi nyang nek apa? Nyang apa ta? Apa toh? Mau didulang. Oh, balo. Walah Mbak, ngono ki dimamahke to Mbak kok ya. Ya ampun. Walah. Iya Dimamahke. Ndoke gedang kae, gedang. Gedang. Ora. Gedang apa toh? Apa toh? Ini bergizi. Makan itu harus komplit Mbak. Komplit Pas ya. sempurna. Harus Pak makan Iki arep buah-buahan. Arep ngapa Rono? Iki mantune Mbah Bayan, Rene. Ngapur. Rene, Wis bar aku wis ra dadi anak. langop. Iki Ngomong. apa? Piye ta? Didulang gedang buke iki. Didulang gedang mamah ki lho. Ngapa dikunyahke? Mama. Iya. Gak balung dikeke wong. Ya mimik. Lho yo mimik dulu. Mimik sik gedangnya enak Mbak Eca. Enak. Lagunya ditutuke jeng.
Handika pangayo Gede ya bae, wong cilik-cilik. Iya, nek kira cilik. Trali gajah. Trali gajah. Sing nganggo katok iki cilik, Apa ono salah trali gak- gede. Bajuke mbok ganti to Pak sing Anu kok, liyane to Pak. Kowe iki pengen dadi tentara kok. Yo, dari cita-cita dadi tentara lho. Ora. Lah apa paling? Aja ditunggu dolanan to. Kayak. Aja tinggal dolanan. Lho bapak pengen. Nggo dolanan keri lho, Man. Nah, matuk ngono ngombe es wae. Ya. Oh iya. Oh ya, Allah cita. Mah, aku iki wae dolanan iki. Cita-citaku ingin jadi tentara. Ya, ganti Ya, ganti Ganti lambi. baju Ganti baju dulu. dulu. Lakon napa to Baju. ya? Loh, kan iki kan ya membuktikan kan Bagus, cita-citanya bagus, itu Dewi. tercapai ngono. Nyonya katoke ganti. Ah, jangan pinterin, Mas. Neng pucuk. Gendongan mama. Gandelan mama ini lho. Lah. Oleh jatah yo iki ngedek, Mbak. Oh iya. Ayo pakai bisa tidak bisa. Melampah. Melampah tebih datang langsung. Iki arep didadekne apa to, Mbak? Mbak ya Allah. Nek didandani iki senengane pola-pola, ora? Larase tangane gradil tenan ya. Lah piye? Nggonmu diremet. Wo, golek kesempatan tak dhewe lho. Kalau tak deloke cilik tak gede. Gede lho, Mbak. Rambutnya tinggal rambutnya. Karo mama kok galak banget to. Ayo, dosa lho ngono kuwi. Ora ngono anak Kualat. kok apa keberangasan nek wis walat. Ayo baju dipakai. Wis pirut kabeh ya. Sini. Anu Pakai, dilepas ya, Bu. Pak. Baju dilepas dulu. Dilepas dulu. Ya ampun. Baju dilepas. Ah, jancah bagus. Ini ranahku ngono ya tak pendem. Awake Wah. ketoke Wah, Wah, sisik weh. Hei. wah. Kene sik. Kene sik. ketoke fitness ya. Patine. Weh. Pak, anaknya dhewe kok mbak tulange kaya ngono. Ning jero weteng wis nge-gym iki. Arep adu jotos karo Babang Center. Oh, nek pas Pak iki Ayo, nyami ngono kae. baju dipakai, Kayak baju dipakai. dipakai. Cah bagus kok. Nggih, Pak. Ya. Kok sampean dadi tentara ya, Le? Nggih. Angkatan darat apa angkatan udara? Angkatan 45. Ah, pinter rene. Oke. Bintang telu lho cah Isa. Walah. Ya. Oh, Ya. Siap. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Lho sorry lah kira sapa sih lho kudune ning tengah. Wes ning kono wae. Iya.
kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tanganmu ora nyandak lho. Kek nang dhuwur, kek nang dhuwur, kek nang dhuwur, kek nang dhuwur, kek nang Tanganmu dhuwur. gak nyandak. Kek nang dhuwur sik, kek nang dhuwur. Yo. Ayo, istirahat di tempat. Para tamu gen pirsa. Istirahat di tempat, gerak. Lah kok tak sambung ki lho. Sambung mik. Apa ya enak kok istirahat cuma tangannya disambung. Iki ora sanggup iki kok ya. Ya. Ngene lho, Jak. Cakep kayak ngono lho. Ngono cakep. Jak. Tegak sik, Pak. Ya. Tegap, gerak. Balik kanan, gerak. Ya. Kepada para tamu, hormat, gerak. Tegap, gerak. Waduh, Brigadir Jenderal lho. Lah bintang telu lho mangsamu. Ya dibacotke lagune Bune. Lagune ge dibacotke dhisik. Wis to. Urung kurang jian. Mugianto Mugianto berkahing Setia tuhu wis diatur. Sampun katur. Sinambi kegojekan, silanggame katur temanten sekalian. Muga-muga tresnane pengantin tansah setya tuhu wiwit dina iki nganting teka ndelahan. Amin amin ya robbal alamin. Iki mau penyunan sangka bapak-bapak among tamu ngesake caping gunung ayo. Diaturke dhisik selak kowe lali. Lah iya. Caping gunung dijenglengke. 7 juta sing semangat. Wah kowe kelaku. Sapa sing Kowe ngomong? kowe Mbak Trini 15 kowe 7 juta. Aku? Wah 7 yuta iku ora rugi. Sing rugi Ora sapa? rugi piye to, Pak? Saya rugi sapa? Ya sing nanggap lho. 7 yuta kok itu setugel iki ora rugi. Ya ora Wis kelangenan nek tumbak cucukan kok kowe asli. Kelangenan kok ya. Sing ngomong sapa? Aku Lho, bengi iki bapak-bapak lho. ki mau kok. Aku bengi iki saged sowan iki lumantar Pak Debancet lho. Kuwi nganti ra 7 yuta tenan berarti aku dimakelar ya. Ngawur ae kowe iki. Slendro sanga caping gunung. Medun jengleng. Kowe jengleng bojomu aku ya jengleng bojoku. Heeh. Oke. Medun sora. Iso Iso. santai wae lho. Tunggu ndi? Ya metu Ayo. kene. Ya ndang medun ya medun. Ya kose. Sasirku to. Wegah diatur kok, Mas. Lah iya. Ya. Gendong bojone. Nek digendong bojone kono, Ndang. Ndang kono. Lho, gendong ngarep pemburi pop miring. Mah aku ora wani. Kono wedi nek jelungup. Lah iya. Ra kulinan jelumup tenan lho. Saben Nyamen mengi. nah, kok cendek men. Saben bengi Nung neng. Sik. Kita sing gender iki ora mudeng basa. Lah. No, ya. Lah. Lah, yo. Ngono ya, coba. Lah. nyawang. Aku sik jengleng bojoku, jengleng bojomu. Konang
enak. Weh. Terasa ya. Dan rasanya itu nggak bisa diutarakan loh Mbak Rina. Dan aku ya bisa menerangkan Coba, coba, mau lah coba, ya. coba. Iya, aku karo bojoku ya bisa toh. Ndak. Bisa lah ya. Yen memajang Asoy, asoy, asoy digoyang. Yen memajang Yen memajang Keluar, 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 keluar. mong karo janor ku Piye Nduk Piye Rina? Mbak? Piye Mbak? Piye? Matis ngono. matis kok udunmu nyeplos Cuwilik ngono Mas. Dadine iki ora pati. Kaya aku iki mau lho, krasa. yen Ya, iya, memajang mung Bener. karo janur kuning. Ngene iki lho. Jadi ukurannya kuwi dikasih umpan langsung ditangkap. Ngono lho. Lep. Ngono, Lah ya, Pak. Slep ngono rambut. Nah, Ayo. coba kowe. yen memajang mung karo janur ku Wah, kangelan kok. Kangelan lah pancene. aku nang ngisor aketok buri Kuning, ndang ayo, ayo. Ndang. Alah kuning, alah kuning, kuning. Kuning, kuning. Kuning, kuning. Untune kuning. Kuning. Piye? ya sing ngene iki Kowe iki kok jenggleng aku iki mau wis pamer karo Mbak Laras. Bojoku ya luwih penak lho. lah iya kowe ora penak iki mau Kun matis ngene ya ora penak. ora penak ya wis Aja mundur. Kembang wae weton gunung. Ayo, ajak. Bojomu iki gunakno. Anak kok penak Piye no? wong gur semeter kotor aling jenggleng engko 5 meter lho Mas saya ora krasa to Mas. Kok ketek unceke karo bojone kayak wis ra selera. Apa wis ra selera? Iki kalau bojomu ayu ning kok ngene lho kok. Lah bojo ayune kaya ngono kok lho. Mbak Rina Aditama sing ra kenal sapa coba? lah Kok iso ora kurang terima kuwi lho. Lah iya lho Mas. Oh, alah. lah piye wong kurang nrimo dikapak-kapake sambat Lah piye to? kayak yo akeh sambat kayak sithik sambat ora nek bersyukure blas Mulane golek bojo ki aja ayu-ayu. Ora lah kok ora. apa Bojo kaya aku ngene iki wis sak terimane ngono lho. nah kae Nek lho ngono ki kok kan ragat. ngono kae Kowe iki jane mbela bojomu apa bojone kancamu kok? ya bocole kancaku ya bojoku Iki sing aku tenanan. ki ngandani kowe Pripun Kang Mas kae lho Uncek? kaya kancane awake dhewe kae nrimo apa anane karo pasangane Nggih. Ya nek Mbak Laras kuwi wis genah nrimo to, no pasangane wis genah dedeg Ini Kang Mas, wedok rene Kang piadekipun. Mas. Masya Allah. Jenenge jodoh kuwi ya ayul tur bagus. Jenenge jodoh ngono kuwi ya dedeg piadeke minimal ki ya padha. Ngono ki nek jembeng barang kuwi ki ya makjlet ngono pen. jenggleng jenggleng Jembeng. Piye Ucil. Cak? Piye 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 piye. Penak to? Penak. penak aku Kowe iso penak. mencelat nek ra penak Pacitan Yo. Perang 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 kowe karo Mas Adi perang. Sarwi Lho aku ngono tak pateni bojoku Mbak nek kaya ngono tenan. Wong iki wis dipenakne mapan ora tekan wis karo lungguh.
Iki Ngapa? bojone ngene mapan kok iso nyosori tanggane. Abrakan Hop, rumangsamu ki lho Aku ora aturan rumangsamu aku kurang nrimo pe dadi bojomu. Aku ki ora mbok nafkahi ora mono ora apa-apa. Ora tau mbok openi ya ora apa-apa. Oleh sing kaya kowe iki ya ora apa-apa. Aku wis kok Ora iso-iso. pakewo karo pangajian. Wedok oleh gembredek ya ampun. Kaya ora Panas. Kok aku ora trimo lho jare. Marah. Dan Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Sama-sama sok, mepet-mepet. ora najan wadon salto Romandang suarane. Ya Mas, terus ngono gerane. Ngono ya ngono. itu mane banyu capek gunung diaturke genduk Rina karo Dik Laras. Bareng engko Pak Bos nyanyi. Oh nggih, Bapak Pak Min nggih, nggih. Iya. Dibariki Bebas. Capek Dibar gunung menika, dirampungke nggih. bose sik. bakso. Bose bakso. Pak Bakso, Pak Bakso. Rombongan Pak bose Miso bakso. Jakarta. Bose bakso. Cus. Cus. Cek